Dulur-dulur, semuanya aja yang bisa lihat paket ini utawa Jula-Juli ngku iki, penggemar Jula-Juli, penggemar kebudayaan Jawa, penggemar Jawa Timuran, ini mulai parade kidungan Jula-Juli, mencoba dan bergerak bersama Cak Sentot. Mora-mari lak mora-mari ame tampang go ada teri. Panen kabah lak panen pari katoke bedah kesendondomi. Kabahe murah lak kurang bati. Sayangnya sik moco iki. Nek ora apa-apa iki, sugeng pokoke tetep ditampa karya budaya. Dewe srite maning pari rong bayar kredit rambut imbrondo. Yeah.
Iki mau kok gak nganggu kecerean ta, Dot? Burung teh anu ambekane wis menggeh-menggeh. Ambekane wis menggeh-menggeh. Iki mau mestine nok tegalan padha nandur telo, nadyan telo rasane miroso. Kenal arek wedok rambute dawa bareng tak rangkul untune dawa. Jadi dalam jula-juli iki kudu teteh lan genah. Mergo iki ngecrek iki irama kecrekan iki banyol nek ngarep mau ngidung biasa. Iki mesti enek banyolane. Ana maneh. Ngerti lho, Pak. Nggih. Wong jeneng nek kaya kula niku lak dereng kulino. Heeh. Diajari ngidung lak nggih teng nembe teng mriki. Heeh. Nek ana menggeh-menggeh lak nggih lumrah. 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 Umur. Nggih, lak kene niku. Umur. Kula niku nek perkara ambekan niku pun nggih ngeten iki nek pas. Tapi nek perkara melek ambek sedina sewengi ya. Wani, wani. Nek ambekan menggeh-menggeh. Tapi nek sewengi kuat. Nggih. Ana maneh nandur kacang ijo, kenal arek wedok klambine ijo. Tak jual jawel kok plonga-plongo, bareng tak rangkul irunge gedhe kaya sawo. Ki banyol. Lah ki mendang. Niku nek kula niku panjen gen irama kecrekan kali gen irama dangdutan niku cengkok-cengkoke sing dereng sik goleki lagi kembang jagung asmara andana kidungno teteh tampani mas kembang jagung asmara andana iwak oleh mati dikelo bareng kadung esok sore pamer bandyani dan mengembang terus nyonyor lambim katelo tiarani bumbung menyok tiarani kaspe ojo kelo ojo kelembung nek wis kapok jantani uripe. Niki nek wis apal, nek pun apal, teteh nyampe dumateng pendengarane sing ngrungokke, nyampe ten kupinge sing ngrungokke. Mula niki rak sindiran. Kembang jagung asmarandana iwa oling mati dikelo, bareng kadung dikapakno. Yen eling nang ati gelo. Iki sindiran. Terus ten mriki enten kedele bahane tempe,
kedele bahane tahu, esok sore pamer bandane, bareng bangkrut nyonyor lambene. Ki wong ra oleh sombong. Niku pitutur niku. Pitutur. Ketelo diarani pohong, nek menyok diarani kaspe. Aja gelo, aja keduwung. Nek wis kapok dadi, nek wis kapok dandani uripe. Matur nuwun, Cak Cetha. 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 Matur nuwun. Nggih. Kita lanjut. Nggih. Diteruske pengidung-pengidung liyane. Nggih. Para teman-teman sedulur kabeh, ayo pantau terus. Pantau terus Paski Channel, HM Sakirun Channel. Tonton terus, oh, klik.